Tetek apa to tetek? Tetek iki tenguk-tenguk omong-omongan. Oh tetek kuwi tetek, tenguk. Heeh. Tenguk dodok. Oh tetek ki dodok. Nek aku lingguh kuwi aku Tetek iki tenguk-tenguk. Aku iki lingguh iki Tetek tetek. kuwi nggo tenguk. Iya tenguk dodok. Heeh. Berarti sindan-sindan iki tetek kabeh. Heeh. Aku ya tetek. Iya. Kowe ya tetek. Ora. Kok ora kowe ya dodok lho, mosok ndodok kuwi. Wis kok tak jelaske nek bubar tak jelaske. Oh, beda meneh. Tetek adalah duduk. Duduk, iya. Pak Seno juga lagi tetek. Iya. Suka tetek, aku juga pasti tetek. Aku juga suka. Kok suka yo jelas. Nongkrong maksudane. Heeh, ayo Nongkrong sama membahas opo. Ayo ganti Elisa or karo Salaso lah iki sing Mbak Elisa iki sing di mau dibengoki karo Piyai. Ayo Sa, Elisa. Ya ya. Nah. Guys mulai ya cacar ngono. Halo, sekian dalu sedaya mawon. Nggih. Wah, jan saiki wis mulai pinter. Ya, sugeng dalu sedaya mawon. Ya, aku pisanan melu ning Jana Badra isih petuk. Jana Badra. Jana Badra. Jana Badra ora. Jana Badra. Nah, Jana Badra aja digawe O, tetep Oke. Jana Badra. Jana Badra. Heeh. Isih petuk ya, Pak. Nendi? Pertama biyen Neng- Oktober itu tahun lalu. Neng pingit. Iya. Ayo, Pak. Itu kan fenomenal aku bilang dase rektor gitu. Aku Sekarang nggak boleh. kowe ngelokke Pak Rektor ndase rektor. Wah. Ya zaman belum tahu, isih sinau. Ndase kampus. Dase kampus. Ning kae malah ana sing kepengin lho, Sa. He? Ya sarjana anu kok salah ngerti. Sarjana wiyata kae ngundang kowe ya mergo keperanan ling ngunekke ndase kampus kuwi mah. Ya nganti malah Maksudnya pemimpin ngono lho. Pemimpin. Pangarep. Saiki wis ready Mustaka ra oleh. Ah, wis paham Mustaka. niku. Mustaka masjid. Iya. Pak Edi sinten? Mustaka ya iso. Terus Nggih. nek nganu nek Jawa biasa sirah ya ora apa-apa. Ya mosok sirah kampus. Ra masuk. Oh ya wis Mustaka kampus ngono wae sakarmu. Kampus, ya. Rektor. Rektor Bapak Edi, Dr. Edi, sinten si Edi Penny. Kurang ajar to kowe. Cocok lho Pak karo kelurahane. Apa desane Giri Penny. Dadi Edi karo Penny. Iya. Pak Katon Edi. Doktor Penny. Insinyur Edi Sriyono kok Edi. Sriyono. Sriyono Edi Penny. Sriyono nganggo A apa Sriyono? Sriyono. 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 Heeh. Pak Edi ditimpali malih wonten mriki. Endi? Giri Penny. Ayo, acara apa? Jurang Gompal apa Pak? Jenengane Kowe iki ora aku le semelang kowe iki nek omong celap-celup kuwi lho. Kowe ana sing ra trima kowe kroyok wong semene piye ya? mumet aku lah biyen zamane sekolah pedalangan ki jenengane buta-buta cakil barang ana Junang Gempal ana Grompal giling sapa lah. Ya, kuwi jenenge anu Gunung Gempal. Gunung Gempal. Gunung Gempal Giri Penny. Gunung Gempal Giri Penny. Pantes Kulon Progo. Gunung Gempal beda nek ana panganan ya ana jenang gempal. Jenang gempol kae. Oh beda meneh ya. Ora gempal. Sirahmu gempal kuwi iso. Apa sirahku gempal utuh ngene gempal kok ngene. Iya. Seneng ya Pak iki bangunane anyar. Ada iki ning Kulon Baroga. Westprok. Apa? Kulon Progo. Westprok. Westprok iki apa? Ya basa Inggrise sing keren kuwi lho. Westprok the Jewel, the Jewel of Java. Ora tau lewat jare omahe sedayu. Yo, nek lewat kuwi lho sedang gone Mbak Tatin kuwi lho ana tulisane the Westprok the Jewel of Jawa. Oh iya. Wah, Wis sak mengane cangkemmu sak karepmu. apa cangkemku kleru, Ora kleru Westprok kuwi Kulon Progo. Pancen yo di masa milenial niki akeh wong nom sing ngunekke Westprok.
Wah, iya kudu keren dilit meneh ono bandara padake. Ha iya, Gitu, sesuk Pak. bakal ana Yogyakarta International Airport. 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 Iku mulang, Lapene. Bu. Airport. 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 Pas. Ra masuk. Wis kok Mas dolanan cangkemku to kowe malah. Iya, ya airport. Ya. Iya. Iki saiki pancene sepi ning kene kampuse, tapi sesuk rame bakalane. Bakale rame Berarti pendaftaran. ini cerdas iki Pak Edine ning kene. Kok cerdas? Ya iki ning kene kan lemah saiki murah sesuk larang Pak 5 sampai 10 tahun lagi. Saiki aku arep nembusi Pak Edi aku arep gawe kos ning kene pokok men jajar iki ne. Sesuk ben nek bolos gampang mahasiswane tinggal mlumpat pager. Lho, kok ancamanmu kok nek bolos ki piye? Iya. Ya biasane Ya aja ngono bolos ya, kok ya. mahasiswa. Ha iki malah dadi aset kagem Bu Lurah mau. Aset. Ayo nek sing betul. wargane duwe lemah cedak kene iso digawe kos-kosan. Nah, Iku dadi pemetu. nek ra dinai diskon, kos-kosane dilarang kira apa-apa. Ha iya. Terus kok nek iso ana sing duwe pekarangan sithik dienggo gawe apa Warung. kafe. Yo, warung. kafe, Mahasiswa-mahasiswa kan seneng belajar dengan laptop kuwi dikai wifi wis. Mah ben Ngombe nganggo. segelas 4 jam lengen. Yo, nganggo wifi cedhak tukune mung kopi 5.000. Le wifi-an iso tekan jam 12 bengi. Ha iya. Mahasiswa ra modal nih yo dimaklumi. Soale ning Jonobot salah meneh. Janabadra iki nek saka kabeh pas kok Aceh sampai Papua wong-wongane sampai. Kuwi Tetek kok- apa to tetek? Tetek iki tenguk-tenguk omong-omongan. Oh tetek kuwi tetek, tenguk. Heeh. Tenguk duduk. Oh tetek ki duduk. Nek aku lingguh nek aku Tetek iki tenguk-tenguk. Aku iki lingguh Nek iki tetek tetek. kuwi nggo tenguk. Iya tenguk duduk. Heeh. Berarti nek sindan-sindan iki tetek kabeh. Heeh. Aku ya tetek. Iya. Kowe ya tetek. Ora. Kok ora kowe ya duduk lho mosok ndodok kuwi. Wis kok tak jelaske nek bubar tak jelaske. Oh, beda meneh. Tetek. Tetek adalah duduk. Duduk. Iya. Pak tetek. Seno juga lagi tetek. Iya. Suka tetek, aku juga pasti tetek. Aku juga suka. Kok suka yo jelas. Nongkrong maksudane. Heeh, ayo Nongkrong sama membahas opo engko contek-contek ra oleh contek. Ora entuk nyontek. Yo golek gawe tugas diskusi. Ya, Ning kar nembang kafe-kafe. apa? Sambung wanci dalu. Oh sambung wanci dalu ya Ana sing derek tapi nek aku ora ngapal bawane. Oh, piye Yo nyambut gawe kok ora hafal? yo ngepek. Apa? Ngepek. Ngepek. Yo karepmu. Kok ngepek? Kata-katane iki ngepek. Sajane aku nek arep loro asmara maune tapi ra sida ya. Ora masalah. Loro asmara sik engko sambung wanci dalu Mbak Ayu. Mbak Ayu. Heeh, kuwi loro asmara. Oke, oke. Ki meneng-meneng S2 lho. Ayo S2 padake opo? psikologi. Sinden iki menjunjung derajatmu sebagai dalang yo aku iki padahal. Kok sik, kowe kok menjunjung derajatku sebagai dalang ki ngopo? Hubungane apa? Loh, sinden tuh biasanya direndahkan cuman sebagai penyanyi. Ini aku yang sekolah tinggi-tinggi mau nyanyi, mau nguri-uri budaya Jawi iki langka padake. Wah, ning nek aku trimo golek sinden sing ngene-ngene iki ora S2 niki malah gampang diajari Jawa. Aku iki S2 ngepek. Marai mumet dase. Gak apa-apa, sing benteng kan payu. Ah iya nek le payu ki payu. Wih bentinge. Iya, keuntungan aku iso Keuntungan. ngejak kowe iki keuntungan. Ya adalah ekonomi bisnis. Ya ini bawa ya Pak. Bawa ya. Udah deh Pak Jawa. Ngeyuk, ngeyuk. Apa bawane gini? Ah terserah. Aja turu kowe ya kenal. Oh iya. Aja turu sari kaki Ya, suarane ya iso diandalkan.
nyangking pokor nyangking pokor kencanane sandang kelawan pangan wong meleksa barna rimo ya mangga lara asmara ya monggo diaturke yuk aduh wong bagus nalikane sepisan ketemu angin kono gawe gawang-gawang angel dilaleke mlung nanona aku nganteni aduh
kudu iso ngolah napas. Kowe Iya. Oh kok ngono kok lek muni mung angkat derajat. Sing meng ngangkat kuwi ndasku. Dudu awakku. Ha iya ning suaramu ki mau nek nganti ketrikel, wah penonton dong ngrasani. Wah, Elisa iki S2 kok nyuwara rapik. Ayo. Oh iya bener. Aku harus sering olahraga ya, Pak. Ora olahraga, mengatur napas yang pintar. Oh iya bener. Sama kalau jarang olahraga emang kayak gitu. Ambil napas, Iya. buang. Aku nek nyedot napas telat mesti blero, yakin wis to? Oh iya, dadine le nyebul kapan nih? Ditarik kapan, disebul kapan? Sak karepmu. Piye to mau ngandani? Nek arep swara tinggi iki nyerot napas. Nah, kuwi swara tinggi. Oh iya. Swara perut. Nek kepentut piye ne? Ora apa-apa ketutup swara gamelan. Ora apa-apa ya, Pak. Ayo kuwi wis dadi ciri khas sinden-sindene kok dadak gaya. Iya. Sinden ki le mulai ngono rak mergo gamelane seru. Tundrang-tundrang titit. Yo, mangga. Aku Kok sik mengucapkan selamat kepada Jana Badra nganggo basa Inggris S2 kok. Nganggo basa Inggris. Nganggo basa Inggris. Duh, aku leli. Wah, kok ngono. Lah kon sinau basa Jawa terus. Congratulations dah. Apa kuwi? Congratulations kowe ora reti. Congratulations and celebration. Oh. Ya wis ngono kuwi wae. Iya. Nek arep tambah ya tambahi sikik sangune. Tak andani kowe iki wis tak tambahi dhewe lho kowe nang amplop iki kok muni tambahi sikik. Tutuk gundulmu modar. Ya aja sia-sia ora. Ki mau ngetokke sinden sing rada cenanangan kok. Ya. Saiki sing alusan, Mbak. Ayu Purwal.